Oh, buah I. I double nih. Baca. Oh, nih dele awak deh marai. Wah, di lampu nih. Pas apa yang kau betang? Nyilose ah. Kira ketok oh, bro. Ki krungu ta ora le ngomong. Ora. Ora ketok nang ngene. Cobain apa iman taro boy sini. Green. Iku. Iya, Mas. P balap. Apa balap, bro? Ya sampai tayang. Ayo bro. Isin lah, oke. Kita ngono ae. Piu piu piu. Piu piu piu. Mirror rek, ini rek. Lampune. Tidak. Kunci entar ana nek bengi. Eh. Kok Vario ya? Eh. Banter. Ora iso wis, Cak. Kor banter. Ora prei. Oto, kene sithik to ora sih nek arane kowe. Heh ta. Ben kene. Ora lorone angel gan, jene gaji benar. Iku ora perkara jemprei. Mambut mangkal pas tok. Anu, sahabat bengkel. Yo. Ya, bro. Becaknya bu. Karek masang lho kok. Gak bulan. Iya mas, iya. Ono setelan ya berarti. Iku lampu kota nih. Ngurep lampu kota tok. Ora iso. Ben ketok biru tok no lho.
Aki masak kue rek, masak anu ra masak rono. Aki dah. Tak kue engkau wae. Aku lah mau delok nak live nore, delok nak live TikTok mau.